itu wongku songo iki nek sayuto sayuto yo iki satu iki sayuto terus iki geser 100 kilo 600 berarti cukup apa 5 6 800 karo 1000 14 20 sing kecil ora hitungane kuwi rekapane malam Senin nyatet terus deh. Di sini loh. Neng apa? Besok wah. Terakhir catet ini mau malam Senin, bolu libur. Si. Kalau kebetulan apa lagi? Hah? Orang no. Mana? Miss, masih miss. Si si ini gitu. Si. Loro. Ini 16 karo iki 5800.000 16 tau 16 tambah 8 14 ada rong itu 400 berarti ya kui kan mau Mas Vicky wae 100 ya kan wis rong sasi lho betul ha rong sasi kan rong sasi pitung sasi. Oh, duit pitung sasi langsung. Langsung. Habis ini. Yuk, kita pergi. 800. Kasih tak. Ini iki sikit. 800. Gimana total wis dikira 100.000. Keroan. Total duit dikira dikurangi 1.500 ini Mas Vicky gitu di sedewe aja kurang selimu apa boy tidak boleh Mas Vicky mau kan ngebuka ini ismail ngebuka ini jadi ini total ini dikurangi 1.500 sisa kita ngerasa di penganu apa apa tuh gue harus tunggu laporan iki ning gak ketenono lho kan. Oh. Ditelepono kene, ditelepono kene. Nang buku ne lho. Catatan. Iki totale kan 2 juta 400. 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 400